Lalu para pini sepuh kagung miwak putri. Sekedap malih longgo dipun awiti acara punika. Sak menika kathah acara ingkang kula aturaken kagem Bapak Ibu sedaya ten mriki. Kula aturaken kathah agunging panuwun amargi Bapak Ibu sedaya saged ngrawuhi acara gala dinner ulang tahun PSI kaping 12 gangsal ing sonten punika. Thank you.
samudra mangaksami para pini sepuh kakung miwa putri sekedam malih monggo dipun awiti acara punika gala dinner ulang tahun BSI kaping kalih dosa gangsal yae yae dipun